Nah, ayo senang-senang bareng. Ada Tali Kota bareng Tirta Nada, Kelana Jaya Audio Rental, Asa Lighting, juga Tamiya Video Record, Batur Subandung. Wis tak tukoke wujud tali sak kotange, saiki nela kok ilang sak slirane. Lunga menyang endi tanpa pamit ra ngabari, apa lali kowe karo aku iki. Senadyan regane nemewu kuwi wujud katresnanku, jare kowe melu aku lako mlayu. Opo kurang larang pungkasane kowe ilang, ning endi aku golek Tali Kota. Kita simpen tekaning mati, Tali Kota saksi tresnaku kang suci. Kelana Jaya Audio Rental, Asa Lighting, Tamiya Record. Yen wis tak tukoke wujud tali sak kotange, saiki nela kok ilang sak slirane. Lunga menyang endi tanpa pamit ra ngabari, opo lali kowe karo aku iki. Senadyan regane nemewu kuwi wujud katresnanku, jare kowe melu aku lako mlayu. Opo kurang larang pungkasane kowe ilang, ning endi aku golek Tali Kota. Kita goyang kembali coy. Iki mas taline ojali dewe, mereka ingin mau coki, aku dijodohi malah karo pria seje. Wis cukup mong semene wae. Mas Rizal Basuki, aku ora bakal yen Gusti ngeparengake mesti bali. Tali Kota iki tak simpen tekaning mati, Tali Kota saksi tresnaku kang suci. Tali Kota saksi
tresnaku kang suci. Oke, satu dong pemberitaan tali kotang sudah masih ada Tali banyak kotang sekali ya Mas ya sudah yang belum ya. terpenuhi.